Sopo iki telepon iki? Halo, Bos. Sapi. Sing lenang apa sing wedok, Bos? Oh, alah sapi lanang sing mbok kirim fotone wingi sore. Lah kon piro, Bos? Waduh, nek selikur ora wani to, Bos aku. Ora tekan, Bos, regane. Tenan. Wani ku gur 16, Bos. Soale Amet sewu. Kayak iki potongane kurang bagus ya, Bos, sapimu iki. Gek bokong-bokongane barang kurang kempel. Tur sikil-sikilane barang ya kurang jejeg kae, Bos. Tenan, Bos, aku wani ku gur 16. Wiwi aku ora njipuk bathi, Bos. Gur ngedolke aku, tenan. Paling nambah-nambahi gur anggere nambahi, Bos aku. Wani ku gur nambah 500. Dadi 16,5. Nek gelem ku sore duite tak terke, Bos. Tapi lek kon njupuk sok wage. Engko duite pakan tak tambahi, Bos. Piye? Ya wis, engko tak teri, Bos ya.